الحجون الوفاة وحملته حاضنته أم أيمن الحبشية التي زوجها بأت من زيد بن حارثة مولاه وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى رقية وقال إن لابني هذا شأنا عظيما فبخ بمن وقره ووالاه ولم تشك في سباه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية وكثيرا ما غدا فاغتدى بماء زمزم فأشباه وأرواه ولما أنيخت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية كفله عمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله فقال بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية وقدمه على النفس والبنين ورباه ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم عمه إلى البلاد الشامية وعرفه الراهب بحيرا لما حازه من وصف النبوة وحواه وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه وإنا لنجد نأته في الكتب القديمة السماوية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية فرجع به ولم يجاوز من الشام المقدس بصرى أكبر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يا من عبد ويا من نستعين خير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ عليه الصلاة والسلام 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية. Walamma balagha lan semangsane wis tumeka sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeka 4 sinina ing umur 4 tahun. 4 sinina ing umur 4 tahun. Kharajat mongko miyos, mongko metu bi lan ngajak kanjeng Nabi sapa ummuhu, sapa ibune kanjeng Nabi. Dijak ilal Madinati maring Madinah an-Nabawiyati kang bangsa Nabawiyah. Ini tidak pilih keluarga dari ibu ini mas, tidak pilih keluarga dari ibu. Ini pasti ini ibu Abdul Muttalib ini, ibu Abdul Muttalib. Semua adat mengonuli Bali sopo umuku, Bali tang Mekah. Fawafat mongko nuhoni mongko nepai, fawafat mongko nepai ha ing ummahu bil abwa ana ing kota Abwa. Au bisik bil hajuni utawa ing lereng al hajun niku kawasan Ma'la. Apa al wafatu apa kematian ya. Jadi wafat niku fi'il, al wafatu dados fa'il. Wafat ha al wafatu ini. Yes, al wafatu dados fa'il saking kata napa? Fawafat. Fawafat mongko nepai utawa mongko ketemu ha ing sinten? Aminah bil abwa'i ana ing kota Abwa au bisik bil hajuni utawa ing sik bil hajun. Apa lereni al-hajun, apa al-wafatu, apa kematian. Terus pas mau sampai Mekah, ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabundut dalam keadaan Nabi umur 4 tahun. Wa hamalat man gawahu ing Nabi, sapa hadinatuhu, sapa wong wedok sing rawat Nabi. Sapa hadinatuhu, sapa wong wedok sing rawat Kanjeng Nabi. Ummu Aiman rupane Ummu Aiman al-Habasyatu kang bangsa wong Ethiopia, nggih Habasyah, wong bangsa Ethiopia, wong ireng, wong kulit hitam. Allah dikang zawaja ingkang ngawekno sapa Kanjeng Nabi ha ing Ummu Aiman ba'du sausi peristiwa iki kabeh min Zaid bin Haritsah saking Zaid bin Haritsah yaiku maulahu budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Jadi Ummu Aiman sing riyen ngrumat Kanjeng Nabi suatu saat iku dadi garwane Zaid bin Haritsah, yaiku budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Wa adkhalatu ala jaddi.
Ada moto sejarah ngeten ben ngerti jenengan betapa orang-orang penting di sekeliling Nabi zaman kecil. Sinten mawon berarti. Nggih niku orang lain ya Suwaidah napa? Al-Aslamiyah, Halimah, Sa'diyah, sakniki ditambah Ummu Aiman. Ketika 4 tahun Nabi sing rumat niku mulai napa Ummu Aiman. Ummu Aiman sausé Nabi dados Nabi dikawekno kalian Zaid bin Haritha. Yang orang itu nggih budak merdekane Kanjeng Nabi. Terus kemana Kanjeng Nabi ditandalem warisan sangka Abraha di antara Zaid bin Haritha. Kila warisan sang Khadijah. Walhasil Zaid itu orang lain yang sudah masuk keluarganya Nabi lama. Saking lama ini sampai pernah diarani Zaid bin Muhammad, no? Zaid bin Muhammad. Terus Allah mengharamkan tabani, no? Mengharamkan tabani, tidak boleh ada anak angkat khususnya pada Nabi. Nanti mari jumbo. Akhirnya wong ora muni Zaid bin Muhammad, Zaid bin Haritha. Wa adkhalatu ala jaddi lan lebokno sapa Ummu Aiman. Jadi walhasil di perjalanan kan ibu Kanjeng Nabi kabundut, otomatis Kanjeng Nabi yang masih 4 tahun diambil alih oleh sinten Ummu Aiman. Wa adkhalat lan lebokno sapa Ummu Aiman hu ing Nabi dilebokno ala jaddi ing atase bae Nabi rupane Abdul Muthalib. Maksudnya diatur bae lan diceritani nek ibu wis kabundut. Fadom mongko mendekap nggih, ngumpul maknane dekap sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi ilahi maring Abdul Muthalib. Cara Jawa dirangkul didekap waraka lan welas banget sapa Abdul Muthalib lagu maring Kanjeng Nabi. Wa'ala lan apa ninggekno napa nggih ngluhurno sapa Abdul Muthalib ruqyatan ing napa ing derajat sing dhuwur kaya hasil merumat dengan kelas atas. Kene wa'ala ruqyatan mboten ruqyatan. Wa qala lan dawu sapa Abdul Muthalib dawu inna libni sak temene iku tetep kedhi anak ingsun hadza ya ikilah anak ingsun lasanan. Jadi saknan itu dados isime inna sing muakhir namo dados isime inna sing muakhir kados inna fitari zaidan namo inna fitari zaidan ben tambah taukid inna fitari la zaidan namo inna libni hadza lasanan. Inna libni sak temene tetep kedhi anak ingsun hadza ya iki lasanan dektine somben ana keadaan atau ana satu fakta aziman kang agung. Anakku sebenarnya dicerita besar. Dan dari dulu Abdul Muthalib nanya lo Kanjeng Nabi boten nate putu tapi napa anak ibni ini. Fatahin mongko bejo banget. Liman kedhe wong wakara kang mulya ana sapa man ing Nabi wawala lan dadekno kekasih sapa man ing Nabi. Anak saya ini nanti punya derajat yang sangat luhur, maka sungguh mulia atau sungguh beruntung orang-orang yang memuliakan Nabi dan mengangkatnya sebagai kekasih. Kenapa orang Arab namanya liman waqarahu wa wala. Niki Nabi umur 4 tahun. Walam taskulan ora tahu sambat fi sibahu ing dalem cilike Nabi. Juan ing sambat lesu wala atsan lan ora sambat ngelak. Qattu kabar pisan. Apa nafsu dados tasku wau dereng gadah fa'il ya walam tasku nafsuhul abiyah diandekan boten bentuk ngaten apa walam tasku nafsuhul abiyah walam tasku lan ora tau wadul ora tau ngeluh apa nafsuhu apa jiwane Nabi al abiyatu kang emoan maksudnya ngemoi toma ngemoi ragus mesti abiyah iku menolak sesuatu yang buruk. Walam taskulan ora tahu wadul, ora tahu ngeluh visi bahu ing dalam cilike Nabi, tak tahu ngeluh juan ing rasa ngeleh, wala atsan lan orang rasa napa jenenge ngelak, waktu babar pisan, apa sing ora tahu wadul nafsu jiwane Nabi al-abiyatu kang moan maksudnya menolak barang-barang yang tidak penting. Jadi Nabi ketika kecil ya sering kelaparan, sering kehausan. Wong Abdul Muthalib yang ada orang kaya, tapi nggak pernah ngeluh karena jiwanya itu menolak hal-hal yang tidak prinsip. Jadi ini wakasi romalan sering banget, akeh banget. Wakasi macane langsung. Wakasi romalan akeh banget. Terus yang Arab nak muni qalilan ku sithik napa? Qalilan ku sithik, nak sithik banget qalilan napa?
qalilan ma. Kasiron ku akeh banget kasiron ma. Terus wong Arab nek kepengin nambahi makna ekstrim niku ditambahi ma. Eling-eling napa? Qalilan nek kepengin sithik banget qalilan ma. Nek kasiron napa? Kasiron ma. Tapi nak misale napa kasiron niku fa'il biasa napa master biasa nggih wa kasiron lan kelawan akeh nggih akeh. Nah temriki maksud nabi nggih ma goda ora tahu sarapan sapa nabi fasad mongko napa sarapan sapa nabi di mai zam-zam lan banyu zam-zam. Terus terserah nak sampeyan waca kasiron akeh banget goda ya maksud goda fasad di mai napa zam-zam. Nak mai nabi ya wa kasiron lan sering magoda ora sarapan sapa Kanjeng Nabi fasad mongko daharan sapa Nabi bima zam-zam kan banyu zam-zam. Soale sementing kula terangno dadi ma setelah kasiron itu potensinya kalau satu paket berarti li ziyadatil kasrah utawa li ziyadatil qillah. Tapi nek misale kasiron temriki berdiri sendiri manane wa kasiron nang sering magoda ora tau dahar sapa Nabi. Ketika enggak ada yang didahar fakta mongko dahar sapa nabi bima zam-zam kelawan banyu zam-zam fa asba'a mongko maret napa zam-zam ku ing nabi wa arwa lan maringi napa seger apa zam-zam ku ing Kanjeng Nabi. Dadi royan iki maknane seger. Dadi wa arwa lan maringi seger apa mau zam-zam ku ing nabi. Montipe. Jadi kecilnya nabi kadang enggak ada yang dimakan. Solusinya apa? Minum zam-zam. Terus kemudian minuman itu cukup mengenyangkan nabi dan cukup menyegarkan nabi. Walamma unikhot lan sumangsane wis manggon difana ijati wis wayahe rusake bae nabi Abdul Muthalib rupane Abdul Muthalib fana iku rusak. Apa sing wis manggon mato yalmaniyati apa kendaraan-kendaraan kematian. Ini bahasa balaghah. Ketika mbahnya Nabi mendekati kerusakan, maksudnya mendekati kematian, kafala mongko nanggung bu ing Kanjeng Nabi sapa amuhu pamane Kanjeng Nabi, rupane Abu Thalib sapa Abu Thalib. Yaiku saqiqu abi, yaiku dulur kandunge bapake Kanjeng Nabi, rupane Abdullah Sayyid Abdullah. Jadi Sayyid Abdullah gadah dulur kandung jenenge Abu Thalib yang mengambil alih ngurmat Kanjeng Nabi setelah bae wafat. Napa setelah bae wafat di sini napa walamma unikhot difana ijatihi Abdul Muttalib matoyal maniyah kematian kafalahu ammuhu Abu Thalibin saqiqu abihi Abdillah. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib bikafalatihi lan ngrumat Kanjeng Nabi. Bi azmin lan keinginan kawiyen kang kuat. Wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan penjagaan. Hamiyah itu penjagaan yang ekstra dari hal-hal yang membahayakan Kanjeng Nabi. Wong Arab namanya apa? Hamiyah. Jadi ana fi hamiyati fulan, maknanya ana fi hisni fulan, saya dalam tanggungan fulan itu. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib dikafalat napa Abi Thalib. Faqama mongko jumeneng sapa Abu Thalib dikafalat iklan ngrumat Kanjeng Nabi wa azmin bi azmin lan cita-cita kawiyen kang kuat utawa lan komitmen cara saya kawiyen kang kuat wa himmatin lan cita-cita hamiyatin lan apa penjagaan. Wa qaddamahu 'ala nafsi wal ganina wa rabbah. Wa qaddama lan dhisikno sapa Abu Thalib bu ing Nabi didhisikno 'ala nafsi ngatasi awak dene Abu Thalib. Jadi cara Jawane paribasane digo sak piring niku boten dikir Abdul Muthalib dikir Abu Thalib diaturno Kanjeng wal ganina bahkan ngalano putra-putrane Abu Thalib. Artinya jika makanan itu tidak cukup orang banyak bahkan anaknya sendiri dikalahkan demi Kanjeng Nabi. Wa rabbahu lan ngrumat robba yurabbi tarbiyatan wa robba yurabbi tarbiyatan wa robba lan ngrumat sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi pun titik. Ini mata kecilnya Nabi ya anggap aja selesai. Nah ini mulai murahed sudah dekati balik. Walamma balagolan semangsan itu muka sapa Nabi isnai asar ing umur 12. Sanatan apane tahun ini mulai sejarah nubuah, mulai sejarah dimulai. Kalau ini niku kan kesaksiannya masih lokal. Jadi mulai kecil sebetulnya Nabi niku sudah kelihatan calon Nabi, tapi saksinya masih orang-orang lokal. Kados Asyifa, terus kados wingi sinten niku Halimah, terus pokoknya masih lokal. Nah, yang mulai 12 tahun itu
kesaksiannya wis global nanti melibatkan ibu napa Bukhairah nanti. Nanti mulai walamma balagha isnai asyara napa sanatan. Walamma balagha lan semangsane tumeka sapa nabi isnai asyara ing 12 apane sanatan taune. Rohala mongko tindakan di iklan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa sing tindakan ammuhu pamane Kanjeng Nabi. Maksudnya sinten Abu Thalib ilal bilad disyamiyati maring daerah atau negara napa Syam. Ini kota niki di Israel, Palestina, terus Damaskus niku. Wa arafa lan ngenali ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu sapa pendeta. Takhira rupane takhira. Iku tengene sarah-sarah kila bi fathil ka wa kila bi dhammil mulane iki ana sing maca Bukhaira ana sing maca napa Takhira karena jeneng ajam ya napa jeneng ajam terus tapi umum iki maca Bukhaira no dadi tapi nang mriki harokat Takhira tapi sajane luwih populer napa Bukhaira bi fathil ka wa kasra wa fathil kha napa Bukhaira tapi nang mriki napa Takhira sami ya wonten sing teng sarah-sarah saya pastikan di sarah-sarah itu ada bidhamil ba au bi fathil ba. Singkat cerita ketika di Syam ketemu pendeta jenenge Bukhaira. Oleh kenal wa arafahu rahibu lan kenal ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta rupane Bukhaira. Kenal nak iku calon nabi bimatan perkara haja kang merkule sapa Kanjeng Nabi ing ma min wasfin nubuwati sange sifat-sifat kenabian. Wa hawahu lan mengku sapa nabi hu ing wasfin nubuwah hu ing wasfan nubuwah. Terus kriteria yang ada pada nabi adalah kriteria calon nabi. Jadi Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi kriteria calon nabi. Padahal zaman itu belum dianggap sebagai nabi, tapi memenuhi definisi atau kriteria calon nabi. Makanya Rohib tahu betul istilahnya apa? Bima hazaru min wasfin nubuwati wa hawa. Terus Rohib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi definisi nabi. Wa qala lan ngucap sapa Bukhaira atau Bukhaira sami oleh ngucap inni urahu. Ini saat temen ingsun ura iku ngerti sapa ingsun ngerti hu ing Muhammad hu ing caiki tak tingali sayyidal alamina ing sombane dadi bendarane wong salam dunya wa rasulullah lan dadi utusane Allah wa nabiyahu lan nabine Allah. Ini juga sama di syarah ada yang baca inni arahu napa? Inni arahu atau inni urahu. Kalau urahu berarti saya diperlihatkan apa? Saya diperlihatkan berarti aroni Allahu kada. Ya kalau ura kan aro yuri kan apa? Aro yuri. Kalau mabdi majul kan yura. Kalau untuk mutakalim ura. Berarti saya diperlihatkan oleh kekuatan gaib atau oleh referensi yang saya baca bahwa ini calon nabi. Ya saya ulang lagi ya kalau dibaca ura gimana? Aro yuri kan berarti majulin apa? Yura. Berubah mutakalim ura. Berarti saya diperlihatkan. Mana yang diperlihatkan gimana? Oleh kekuatan samawi atau oleh panduan-panduan kitab yang saya baca. Semuanya mengarah bahwa anak ini calon sayyidal alamina wa rasulullahi wa nabiyah. Ya, mengenai kalau balik matur ya. Kalau ada Quran memuji Nasrani, itu artinya Nasrani yang belum muharraf, belum muharraf, belum melenceng. Kata zaman Raja Najasyi yang rumah sahabatnya Kanjeng Nabi, padahal dia Nasrani. Nasara Najran juga sering dipuji Nabi karena masih alal millatil Ibrahimiyah. Terus sekarang Bukhaira itu seorang pendeta tapi masih orisinil sehingga mau ngakui keberadaannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus kalimat rohib zaman ini kalimat madkhin, kalimat pujian karena dalam posisi bisa dipercaya. Nah saya ini muni rohib pendeta kan trinitas, wong koyok pendeta. Itu artinya elek nak saya ini. Wah ini wong koyok pendeta. Itu artinya saya ini elek. Narian saya mereka masih belum ada perubahan. Ane waqal wa arafahu rahibu bakhira atau bukhaira bima hajahu min wasfin nubuwati wa hawa. Waqala
inni urahu sayyidal alamina wa rasulullah wa nabiyya. Ukurane apa? Kot saja teman-teman sujud memberi penghormatan lagu maring ikilah bocah. Zaman itu tentu Nabi jadi celuk bocah. Apa asyajaru wal hajaru lan watu. Wala juga lan ora sujud apa sajar lan hajar illa linabiyin kecuali maring nabi sifate nabi awahin niku kliru niku doma ini sampean gendit kasroten apa linabiyin maring nabi awahin kang akeh ilinge ning pangeran apa awahin kang akeh ilinge ning pangeran atau sifate nabi Ibrahim apa halimun awah napa halimun awah maknane akeh balike ning pangeran napa Inna Ibrahim la halimun awwahum munib ya Allah mana apa banyak ilinge pangeran jadi memiliki illa linabiyin awahin apa ganti kasroten ini wantu mah ya itu ganti kasroten apa illa linabiyin awahin apa illa linabiyin awahin illa linabiyin kecuali maring nabi awahin kang akeh balike ning pangeran terus Rahibu Bukhairah itu yang ngerti fenomena alam. Fenomena alam yaitu pohon, yaitu bebatuan, semuanya memberi penghormatan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih ngendikane Bukhairah, wa innalan satamne kita lana jitu metuki sapa kita. Nggih wajada ya jitu berhubung kita napa najidu. Wa innalan satamne kita lana jitu yektene metuki sapa kita, metuki nak tahu ing sifate kanjeng Nabi. Tak pertui fil kutubi ingkang pira-pira kitab al-qadimati kang kuno as-samawiyati kang bangsa langit. Saya kenal betul anak ini pasti calon nabi karena kriterianya persis seperti yang dikabarkan kitab-kitab qadimah as-samawiyah. Jadi walhasil bolak-balik yang pertama ngerteni kanjeng Nabi itu malah pendeta napa? Dan itu skenario besar Allah. Misalnya sing ini ana Muhammad Syar terus lumayan aduh nih kelompok itu ya dipuji, malah sing ini wong liya rupane pendeta. Jadi itu termasuk syarat hebat adalah apa? Lawan saja mengakui. Ya, syarat hebat itu apa? Lawan saja mengakui. Terus paribasane pendeta itu ada akhirnya kan nyuwun sewu musuh Islam, tapi zaman itu fair bahwa Muhammad atau anak kecil ini calon apa? Nabi. Menine dia wa inna lana jituna tahu fil kutubil qadimatis samawiyah. Wa baina katifaihi lan iku tetep ing dalem antarane walikat loro Nabi. Iki ono manane walikat. Walikat iku nama pundak sing ngene, napa? Pundak sing belakang. Nah niki kan jenenge pundak tenan. Nak walikat yang mriki napa? Soale dia ana men walikat. Ya kalau ini kan budak betul jadi pemikul nih. Nang bawahnya sini itu jenenge katif, napa? Paham ya? Nak sing niki atas niki jenenge wong Jawa namanya bunda. Tapi kalau yang agak ke belakang sini niku katif, napa? Nah, yang ada kota minubuah itu baina katifaihi, napa? Baina katifaihi. Wis wae ngono. Wa baina katifaihi lan iku antarane pundak loro Nabi dan pundak yang agak ke bawah dari belakang apa? Agak ke bawah dari belakang. Kalau yang depan kan dodo, paham ya? Kalau yang samping yang belakang itu jenis katif napa? Katif. Wa baina katifaihi lan iku tetep antarane pelikat loro Nabi sanad kiye kuno pelikat loro Nabi khatamun nubuwati utawi ana cap kenabian apa? Cap kenabian. Terus kayak cerita kemarin ketika Saudi dioperasi Nabi oleh dua malaikat ditok khotamin nubuwah dengan cap kenabian. Singkot amma kang teman-teman nyumrambai kot amma kang teman-teman meliput atau menyumrambai hu ing khotaman nubuwah apa anuru cahaya wa ala landuri apa nur hu ing khotaman nubuwah. Arti gampangane ada percikan sinar atau ada sinar sing ning khotamin nubuwah. Tentu sing roh ya orang-orang kayak Rahibu Bukhairah. Terus beliau tahu bahwa itu ammarun nuru wa ala. Terus wa amara lan ngutus sapa Rahibu Bukhairah ammaru ing pamane Kanjeng Nabi kiratihi kelawan go balik Kanjeng Nabi ila Makkah tamaring Mekkah. Takhawufan krana kuwatir alaihi ngatasi Nabi min ahli dinil yahudiyati saking pemeluk agama napa Yahudi. Dados nak tengene tarikh-tarikh diterangaken bahkan orang Yahudi zaman itu ketika dengar Muhammad mau berangkat ke Syam
itu sudah memerintahkan 12 pembunuh untuk membunuh Nabi. Tapi maunya dibunuh di Busra, di kawasan Damaskus. Supaya bunuhnya di wilayah yang sudah tidak di teritorial Arab, namun tidak di teritorial Arab. Jadi orang Arab nuntutnya susah. Tapi apapun itu jadi hikmah. Hikmahnya adalah sing ngerti nek iku calon nabi, roh ibu Bukhairah sing Nasrani ngerti nek iku calon nabi. Orang Yahudi pun memerintahkan ya saat itu, berarti ngerti bahwa yang calon nabi itu. Orang keliru mateni sampean kan ono gunane maksudnya. Artinya dua kelompok besar ini sama-sama ngerti. Yang Bukhairah ngerti untuk menyelamatkan, yang Bukhairah ngerti untuk menyelamatkan, yang Yahudi ngerti untuk membunuh. Dari mulane Yahudi itu jenenge makhdud. Tapi itu jadi sejarah ya, wong rata-rata musuhan mbek keluarga, kok Yahudi ana unsur keluargane. Ya wau Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dadi mbah-mbah wong Yahudi iku ketemu ning dulur Ismail, napa? Ismail itu dulure Ishak li'ab, napa? Dulure Ishak li'ab. Kaya Nabi Yusuf dulure Yahuda li'ab. Ya, Nabi Yusuf di dulur kandung jenenge Bunyamin, itu tunggal pak, tunggal mbok, terus duwe dulur banyak li'ab, ya, sing ketuane Yahuda. Akhirnya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, padha Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah Ishak itu duwe kakak li'ab jenenge Ismail, sangka ibu sinten Hajar. Iku akhirnya anak putune musuhan. Jadi pangeran kersane ngono, tukaran iku kudu rondo mbek dulur. Mergo wong liya iku dianggep wong liya gak menarik dimusuhi, gak menarik. Sekunane kuno ngono wis. Kira oleh protes kaya Sayyidina Ali mbek Muawiyah. Sekunane kuno Bani Hasyim iku musuhe Bani Abdi Syamsin. Terus Ali itu dari kesekian loh. Dari kesekian kok Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Ya Hasyim bin Abdi Manaf. Musuhane mbek Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harb bin Umayyah bin Abdi Syamsin. Ya, Abdi Syamsin itu dulu dinten Hasyim. Itu musuhan. Wong dia gak menarik, no. Tapi ya rebutan opo, warisane beda apa-apane beda. Kami di sekunane kuno. Akhirnya karena peristiwa orang Yahudi mengirimkan delegasi untuk membunuh Kanjeng Nabi zaman umur 12 tahun, sing wong Nasrani malah mati-matian balekno Nabi teng Mekah ben ora ketemu wong. Jadi wong Yahudi mulai dhisik pinter nak mateni ning teritorial Mekah ini iso dituntut. Mulane ngenteni Nabi masuk wilayah Syam, masuk sing ke dalam supaya benar-benar teritorial mereka. Kan gak ini iso nuntut wong lintas negara apa? Zaman niku sono lintas negara. Ya itu sing dimaksud Allah Subhanahu wa taala la tajidan nasi la tajidan asaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Jadi la tajidan ini bakal metuhi sira kowe metuhi asaddan nasi banget manusa. Apane adawatan oleh musuhi. La tajidan asaddan nasi adawatan lil ladzina amanu. Sapa sing banget musuhi wong mukmin al yahuda yaiku wong Yahudi. Tapi nak wong Nasrani ayate wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Dzalika bi anna minhum qissisina wa rubbana. Eleng-eleng. Maneke jogeman gedeng pendeta nemen-nemen. Ora cocok yo menengae. Senajan pendeta saiki ku ya trinitas. Tapi tahu kata ruban itu dipuji pangeran, apa? Ya ruban dulu itu dipuji pangeran. Saya ulang lagi ya, ada kata ruhban sing kalimatu zamin, kayak ruhban saiki itu kalimatu zamin, kalimat yang menunjukkan sifat buruk karena semua pendeta sekarang trinitas. Paham ya? Tapi di era dulu kalimat ruhban itu pujian, apa? Sehingga Allah ngendikan dan kamu akan menemukan orang-orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna nasara. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Kenapa mereka mencintai orang mukmin? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, karena mereka adalah pendeta-pendeta terpelajar. Artinya apa? Mereka benar karena mereka pendeta.
Pendeta berarti orang yang benar di era itu, napa? Di era itu. Jadi di era itu kalimat ruhbanan adalah kalimatu madhin, napa? Kalimatu madhin. Buktinya ketika mereka mencintai orang mukmin disebut Allah apa? Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Kenapa mereka mencintai orang Islam? Karena mereka adalah para ruhban. Paham ya? Terus wong kudu ora sejarah. Ya kata santri, wong dhisik santri ku ahli qiraat mutolaah ngirik. Ku santri dhisik no. Nah, saiki dhisik ning omah, saiki pindah pondok. Lah anggere manggon pondok ku jenenge santri. Ora usah mbok takokno bener ta ora, soalnya anggere turune ning pondok santri. Ora usah mbok syaratno kudu bener tirakat, merawat, jarang mangan. Tak tahu bengak-bengok ya ora serano santri. Jadi santri kalimatu madhin. Saiki ya semua mesra jelas sesuatu. Saiki diubah definisinya. Santri itu siapa? Orang yang enggak di rumah dan di pondok. Semua rasa definisinya rasa agak-agak kuat. Nah, di sini kan santri adalah penerus ulama. Wah, ribet. Ribet ya definisi ini kok. Ribet. Ngeleng-ngeleng ya. Mulane ngaji ku sing khatam ya. Jadi ada saat di mana orang Nasrani itu ya dipuji pangeran ya, tapi Nasoro sing napa dikasih anna minhum qissisina wa ruhbanan. Terus keberadaan mereka sebagai ruhban justru dipuji Allah. Karena ciri utama ruhban adalah mengenali kebenaran zaman itu. Nah, lagi-lagi zaman itu. Tapi kemudian ada zaman di mana setiap Nasrani itu trinitas, nah, di sini mulai walantardo angkal Yahudi walan Nasoro hatta tattabi'a millatahum. Ini Nasrani yang sudah rival kita, sudah musuh kita. Karena kita tauhid, mereka trinitas. Ya, jadi itu ayat-ayat tadi ada momentumnya. Nah, di sini pentingnya belajar asbabin nuzul. Jadi nggak bisa dipukul rata. Jadi saya uang bermuni santri mesti wong soleh, ahli tirakat, orang ahli bengak-bengok. Nah, saya ini begitu meneh santri gue sing ora turu ning omah, turu pondok. Wis ngono tok definisine. Ojo terus sing soleh, sing ngapal Quran nak bengi mutolaah. Wah, ribet tarif ngene kok. Nak rino poso, nak bengi jungkong ribet tarif ngene kok. Wis masa lalu no. Masalah. Iki pokoke santri gue sing mau ngarit ning omah. Manggon. Wis ngono terus definisine ngono. Nah ning omah ora entuk wedok, nek ning pondok entuk wedok. Mulane atuk ning pondok. Sesuai definisi sing gampang-gampang no. Wa amara ammahu bi raddihi. Terus melerien orang-orang Nasrani lebih simpati pada Nabi. Mulane ngantos samangke senajan to kadarnya berbeda, tapi relatif masih mirip-mirip. Lepas dari itu tetap pro dan kontra, seorang lagi lepas dari itu tetap pro dan kontra. Itu ketika Rektor Al-Azhar datang ke Vatikan untuk supaya Vatikan itu ada masjid, itu ya dituruti Paus Yohanes II. Akhirnya di Vatikan itu pertama kali ada masjid. Itu karena ada delegasi dari apa? Al-Azhar minta supaya di Vatikan itu ada masjid karena banyak ekspatriat Muslim yang butuh masjid. Dibikin. Ya senajan tentu kita tidak menganggap itu satu kebaikan yang berlebihan. Ini mau cerita masih ada apa? Mesti ada toleransi, ada apa? Toleransi. Tapi kayak apa Zionis dengan orang Islam di Palestina kan ekstrim apa? Padahal cerita yang sama kadang kita tidak menemukan di Italia, paham ya? Tapi ya tentu tidak seperti dulu. Cuma ini cerita perbandingannya kan nggak pasti begitu dengar apa? Peristiwa apa? Di Italia. Kan ekstrim yang di Zionis ke Islam ya, karena masih ada sisa-sisa tadi ya, ada sisa-sisa ku pendetanya Nasrani. Jadi sudah dua wong pendeta dalam hidupnya Nabi, satu Rohibu Bukhairo, dua Rohibu Nasturo, nama satu tadi apa Rohibu Bukhairo, sekarang Rohibu Nasturo. Ya kabeh Nasroniyah. Kabeh napa? Tapi saya ulang lagi, ini Nasroniyah sifatu madkhin apa? Sifatu madkhin karena belum edisi tahrif, napa? Belum edisi tahrif. Kowe dadi liberal, wong Nasrani dipuji ning ngene iki bae goblok kowe. Nah, ngono semua agama sama-sama mbahmu ora ora. Jadi wong kudu ro Nasroniyah di sini itu madkhin, ya pujian mergo urung tahrif. Tapi sausé tahrif Nasroniyah itu kalimat itu zamin karena harus dikritik karena trinitas. Itu ada periodenya. Ini apa ada apa periodenya.
Farofa mongko ngerti hu ing Kanjeng Nabi sapa arus iku pendeta. Ngerti nek iku calon nabi, mesti ngerti nek iku calon nabi. Ismala nalikane wis condong ilahi maring nabi apa ziluha apa ayang-ayangi sajarah. Alwarifu kang ya napa sing napa rindang wa awa lan iso lan napa bersinggah sapa nabi. Manane awa iku alikul alam yajid kayatiman fa awa berlindung sapa nabi hu ing tahtazil hu ing zilal waris. Jadi kamane ada pohon besar, nabi itu tiange lugu, kepen lugu mawon ora mikir srengenge nggo ndi. Jadi misalnya srengenge kok kulon, nabi sawae lugu nggih kulon. Kan malah kena srengenge. Lah itu pohonnya yang mereaksi nabi napa? Jadi kamane nabi misalnya srengenge kok kulon, kok nabi posisi ning daerah kulon, lha iku pohone sing muter sehingga gak kena napa? Nabi napa? Harus samsi panase srengenge ra kena Kanjeng Nabi. Jadi Nabi nak pinara gitu pinara mau ora koyo kowe. Wah, golek gue sing adem. Nabi ku boten kober, mikir ngoten boten kober karena saking ngilinge pangeran butuh lungguh ke lungguh mawon. Lah nanti dahan-dahan pondok pohon ini yang mereaksi terus mayungi Kanjeng. Lah akhirnya roh itu ngerti wis gak mungkin pohon kok gegere ngono nak rampe Nabi. Nampe kowe kan biasa diarno no. Diarno no. Jadi walhasil itu jadi ismala ilahi dilwa umpama Nabi kok lungguh sesuai posisi teduh itu enggak jadi ayat kalau beliau nabi. Nah iya misalnya nabi milih posisi sing teduh misalnya srengenge kok kulon terus nabi pinara ning wetane pohon. Kan normal kan? Iku kan enggak ketok nabi nih karena ya pasti normal apa? Iku nabi boten. Dari misalnya srengenge kok kulon, kadang nabi ge pinarake teng kulone pohon. Berarti kan nyentrong srengenge ini. Lah iku terus pohone sing rubah posisinya. Rubah ngerti nabi ning wetane utawa dahan-dahane terus neko ben iso melindungi Kanjeng. Lah akhire ngerti gak mungkin pohon gegere ngene nak gak ambek nabi kan. Lha iki napa ismala ilaihi zilluhal warifu wa awa. Paham ya? Wa qala lan dawuh sapa Nastura mana jala ora tumurun tahta hadis sajarati ana ing sore iki lawet sapa ila nabiun kecuali nabi sifatin kang duweni pira-pira sifat naqiyatin kang bersih. Enggak ada orang yang cara duduk demikian dan direaksi pohon sedemikian kecuali nabi yang punya sifat-sifat luhur. Paham ya, saya ulang lagi, jadi harus dua kali cara terjemah apa? Tidak mungkin duduk dengan cara demikian. Jadi orang mikir teduh dan tidak teduh. Dan tidak mungkin direaksi pohon demikian kecuali nabiyun zu sifatin naqiyah, kecuali nabi yang punya sifat bersih. Paham ya? Jadi itu definisi-definisi yang difahami Nastura atau identitas kriteria yang difahami apa? Nastura. Jadi nabi pinara, kemudian pohon itu yang mereaksi. Masyhur. Pohon itu pohon tertua. Ini zaman Nabi Isa nganti saniki. Kalau pernah lihat pohon itu. Itu zaman kula man ditulisi tahun ini 4000 tahun. Itu bener. Kalau 4000 tahun saat ini kan tahun Masehi ini. 2000 ini. Kiri 2020. Kanjeng Nabi piyambak lahir Masehi kan sekitar 670 nih. Nabi bener 670 ya. Nah, berarti kalau 4000 tahun kan sedurunge Nabi Isa kan sono pohon niku. Tahu tiga duduk Nabi Isa terus era Kanjeng Nabi tiga duduk Kanjeng Nabi. Gue unik pohon itu, gue ketok tua bang, 4000 tahun. Biasanya ditambah film-film dokumenter, film-film religi mereka. Terus artis Indonesia kelar nyewa nih, nang film mereka, tapi luar, ini bendera Israel. Biasanya juga film-film Amerika, film. Kalau nanti pas niku pas ada dokumenter film-film dari Amerika, ya nyuteng pohon itu. Gue sana hanya nus, kok unik, sudah itu. Nah, negara kan kekerasan. Ribet nih, no. Pelem, juga selenden kaki. Berhubung gak nabi malah dirumungkan tangkap. Jadi sekarang reaksi belas. Malah kadang-kadang itu teblok. Pegawai temangkel itu, selenden gunga terus teblok ya. Nah, dia nabi boten. Nabi itu kalau duduk alami, butuh duduk gitu duduk. Nanti pohon yang mereaksi supaya nabi gak kepanasan. Iku mana jalah tahta hadis syajarati qattu illa nabiyyin du sifatin naqiyah. Wa rasulun lan rasul qad kang teman-teman tertentokno ing rasul sapa Allah taala
bil fadhaili lan pira-pira peparing wa haba lan milih sapa Allah ing rasul. Ya, dan yang duduk seperti itu pasti seorang rasul yang dipilih Allah terkhususkan dengan segala sifat keistimewaan. Semua kola mengkonuli dawuh sapa Nastura. Ini sudah ada dua pendeta yang tadi Bukhaira, yang sekarang apa? Nastura. Ini ora terkenal. Kadang-kadang wong nak pidato amen Bukhaira, padahal yang berjanji ana Bukhaira, ana Nastura. Lah iya ngaji ra khatam ngene. Roe Bukhaira. Mun cara dadi Nastura cek urip ta aku ora tau disebut. Nah, jajar ning maulid-maulid piye-piye ceritane Bukhaira apa Nastura? Bukhaira menjen ngajine ora khatam. Lha cara Nastura itu urip malah penting aku ya. Mergo Nastura justru Nabi umur 20 tahun. Pinten? 20 tahun. Bahkan gara-gara Nastura ini Maisarah ngerti nak Nabi calon Nabi, akhirnya Khadijah ngelamar kanjeng Nabi. Jadi Nastura malah penting banget. Baru kayak kesaksiannya Nastura, Nabi akhirnya dilamar sinten? Khadijah. Malah nak Bukhaira iki 12 tahun. Ya penting wong akhirnya Nabi gak dibunuh orang Yahudi jasane Bukhaira. Nah Nabi akhirnya dinikahi Khadijah itu termasuk jasane Nastura. Mergo kesaksiannya Nastura iki sing nanti diceritakan oleh Maisarah kepada Khadijah. Tapi Nastura terkenal gak ning ngomong pidato maulid. Oh, tak ya kan. Tapi mulai hari ini insya Allah terkenal apa? Ono sing ngaji Nastura, eling apa? Nastura. Coba token. Nastura, eling sakit ini nanti eling apa? Nastura. Semua kala mengkono di Jawa sapa Nastura lima syarat amare mesar. Dawe ngene afi ainehi. Ana ta iku tetep ing dalam mripat lorone Nabi Humratun ya tentu zaman iku urung disebut Nabi ya Muhammad ngono wae zaman iku Humratun utawi ana abang-abang. Apakah matanya itu ada alamat kemerahan yang khas? Itu bukan sekedar merah tapi merah sing khas. Nah, kan merah lili penuh. Oh, merah-merah menyakit ya, apa? Merah-merah apa? Lili penuh. Istidharan krono golek kejelasan lil alamati marikan istafalakan wajane ditolak istafaro jaluk sepuro berarti istidharan goleki kejelasan lil alamati maring alamat al khofiyati kang samar baca pemungko jawab sapa Maisarah lagu maring Nastura jawab binaam kan iyo apa matanya ada merah yang seperti ini jawab Maisarah iya fahak kau mengko dadi nyata la dai ana ing sandinge Nastura apa ma perkara jan kang nyangka sapa Nastura hu ing masih ing dalam nabi wa tawakkahu lan arep-arep sapa Nastura hu ing ma ketika dijawab iya maka Nastura semakin yakin kalau orang yang dihadapannya adalah calon nabi akhir zaman karena semua kriterianya terdapat di fisik kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumakola mengkono dawuh sapa Nastura lima sarata maring Maisarah dawe la tufariku ojo misai sirohu ing kanjeng Nabi ya oleh muni mesihu ing Muhammad utawa ing kanjeng Nabi wakun nan ana sira mahu sertane Muhammad disidki azmin kelawan azam sing jujur wa husni tawiyatin dan apieni niat kowe segeman orang bel hasil Nastura pesan dia kamu harus selalu menemani beliau dan harus kamu khidmati secara serius dan benar ini apa wakun ma'ahu bisidki azmin wa husni tawiyah. Kenapa begitu? Fa innahu mongko sak temene iki wong rupane Muhammad iku mimman iku setengah sanging wong akrama kang mulya ana ing man sapa Allah taala dimulyakno binubuwati lan status kenabi ya wajtaba lan milih sapa Allah ing man. Mane nabi disebut al-Mustafa kang dipilih al-Mujtaba ya kang den pilih. Mane kula suwun bola-bali memang dalam sejarah iku pancen wong Nasrani iku mati-matian bela Nabi. Kita saja tahu Bukhaira ben apa Nastura. Wong Yahudi ku akeh yo apik sebagian. Nah Yahudi Madinah niku malah nyebut Nabi digo tawassul. Allahumma bi haqqin nabi al-ummi. Mulane wa kanu min qablu yastafihuna 'alal ladina kafaru. Ge wonten periode ngoten nggih wonten. Tapi niki cerita sejarah ya mboten nanten masalah napa kemasmukan atau masalah semua agama sama mboten ini fakta sejarah zaman itu napa fakta sejarah zaman itu Nasraninya masih orisinil sehingga ngakui kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi ora kok iso diterjemah dalam konteks
sekarang. Karena sekarang ada tahrif, ada trinitas, ada macam-macam. Tapi apapun itu tetap sejarah itu ono taqiyah, napa ono sisa-sisa. Misalnya wong Nasrani iso wae wis trinitas, tapi iso wae dia simpati mbek wong Islam. Mergo ono taqiyah napa ono sisa-sisa. Meskipun kadarnya tentu tidak besar. Wong piye setelah tahrif ono walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahum. Untuk kalau terus nang. Suma'ata mengkoni bali sapa kanjeng Nabi ilama kata maring Mekah faraatu mengkoni ngali ing Nabi sapa Khadijah mukilan hale wong sing teko. Wa ya hale de Khadijah benan iswatin ing dalam pira-pira wedok fi iliyatin ing dalam posisi sing dhuwur. La wa malakani hale te malaikat loro iku ala ra'si syarif ing atase mustakane Nabi kepala Nabi asyarif sing terhormat. Min wa samsi sangking panase srengenge qad azalla teman-teman napa nyupi sapa al malakani ya azalla azallu napa azallu dadi napa azalla kang nyupi sapa malakani wa kan malakani kan tasniah kan wa malakani ala ra'sihis syarif iku qad azalla teman-teman nyupi apa al malakani ku ing Kanjeng Nabi. Dadi wis pangeran kabeh singgal delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Sam rungokno malih nggih delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Sam Khadijah teng Maklah kan posisinya tinggi lane darani Maklah mergo napa tinggi lah misale Maklah ono kota jenenge Misfalah dari kata sufla kira kene Mekah wae angel nerangno kowe sebelum masuk Mekah iku jenenge Misfalah mergo sisi bawah rono-rono terus Malah sing nyanyekno wali sikil Malah wis enggak bunga iki macane Malah. Lah Khadijah itu di situ. Lah jenenge wong sugih di Swaten dia dibarengi beberapa perempuan kuno nang sugih sing liput akeh. Malah terus dhewean wae napa. Wong sugih kan mesti ana sing bagian nyapu bagian itu mana. Lah bagian Nabi rawuh dalam keadaan panas menyengat itu ada dua malaikat sing azallahu. Itu kila itu berbentuk mendung atau awan sekitar 10 meter persegi. Paham ya? Akhirnya Khadijah ora dari roh dhewe napa? Paham ya? Khadijah ora dari tapi roh dhewe. Lah beliau pas di luar apa? Itu jenenge apa? Faro'atu Khadijah tu mukbilan wa ya baina niswatin ti Ilya wa malakani ala ra'sis syarif min wahji samsiqat azalla. Jadi Sayyidah Khadijah pas di luar. Cara beliau pas yang jero dalam kan ngenteni ceritane Maisarah. Beliau itu roh langsung karena pas di luar. Nah, Mekah kan bukan kayak Mekah sekarang. Kalau Mekah sekarang kan ono gang-gang gedung-gedung kan gak ketok. Dulu kan transparan, no? Selain Nabi ganteng putih kan ketok. Nah, aku kiriting poesek. Angel kan. Terus baru kayak wong ganteng, wong delok kan fokus. Karena rawong ganteng gak pengen melengah, jadi ketoro, nopo, kan fokus kan. Ketika Khadijah dulu Kanjeng Nabi kan gak pengen melengah, fokus, betul dulu wong ganteng. Jadi sak, yo kesetok kabeh. Nah dulu wong elek kan penang melengah. Jadi gampang lali, yo. Gampang lali. Wis kudu pas semuanya kejadian. Ya iku malakani ala ra'sihi syarif min wahji samsiqat azallah. Ketika Khadijah kagum karena Nabi dinaungi utawa diteduhi oleh dua malaikat yang berbentuk awan ya. Terus wa akhbaru halan ngabari ing Khadijah sapa Maisarah tu Maisarah bi annahu ra'a dzalik bi annahu an sabana Maisarah ra'a ningali sapa Maisarah dari kae mengkono-kono zillah syamsi utawa zillah sahab fi safari maksudnya apa iyup-iyupane nika apa zillah sahab fi safari ing dalam pepergian kullihi sakabehane safar. Ketika Khadijah terkagum-kagum Mbak Maisarah malah dikandani mboten dikiptok mulai wau saking sam nggih ngoten. Megane manggipi Nabi kula boten. Mergo umpama kabeh kok malah Maisarah DR dadi Nabi kan ribet. Jadi mendung yo egois napa? Mendung yo egois. Masyhur teng riwayat-riwayat dadi mau sapak kepentingannya Nabi. Lah nek misale mendunge kabeh kan DR kabeh napa? Oh iku ora ketok mataku yo kena. Jadi ribet loh. Makanya ego itu kadang penting loh. Jadi mendeng cara takut. Lah aku ora kena tugas iki tok tugas dewa. Kowe ora usah wae. Enggak usah. Jadi justru iku ketara anak Nabi ku spesial. Lah misale Maisarah kena terus kafilah liyane kena kan gak keren loh. Jadi mau kanjeng Nabi tok.
dong ya. Ora ora paham-paham ana sampean ibu ana men maulid ta untuk berkat loro sebele gak paham apa. Yo macane skletok nyanyine buanter keliru. Buanter ijo. Amin beneran. Lah untunge sing ngrungokno ora paham. Sing nyoro ya kula sing tersiksa mergo paham. Lan kula sering ana maulid wadang rapati tak rungokno. Ora kok perkara sombong, timbang roh keliru nek sekali-kali boleh bener itu aku dan macam apa kalau eleng-eleng ya nanti cerita maulid saya tambah sitok cuma Bukhairah apa Nasturo jadi kesana itu macam maksudnya perpasanan ilmu ini tambah sidik jadi itu ada perkembangan untuk apa perpasanan karena Bukhairah dengan menurut rasa cerita untuk disi lah Nasturo wong disuang kono kowe ana sopo Nasturo ya jadi ketika Khadijah terkagum-kagum terus dikabari Maisarah di annahu ra'a dzalika fis safari kulli saya melihat itu di semua tindakannya Kanjeng Nabi. Wadi malan Maisarah ngabari kelan perkara. Wadi malan Maisarah ngabari kelan perkara kala kang dawuh ing Mas sapa Ar-Rahibu pendeta Nasturo. Wah ndakane itu saja. Tadi kemarin ketemu Nasturo juga berikrar kalau Muhammad itu calon nabi. Jadi diperkuat lagi selain ada fenomena alam yang seperti itu diperkuat oleh dawe Nasturo. Jadi kemarin Maisarah oleh nyeritakno nek Khadijah itu betul fenomena alam itu tidak cukup tapi diperkuat oleh kesaksiannya Rahib Nasturo. Terus wa'auda ala ninggal sapa Nasturo ing Maisarah lajehi minal wasiati sanging wasiat. Ya diceritakno. Bahkan Nasturo pesan ke saya supaya selalu ngitmai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi Nasturo kan apa? Pesan dia la tufarikhu wa kun ma'ru bisidqi azmin wa husni tawiyya. Itu jenenge apa? Wa bima qala rahibu wa audahu lajehi minal wasiyah. Wa afalan lipatno sapa Allah wa afalan lipatno sapa Allah fitil kal tijarati ing dalam mengkono dagangan ribhaha ing gadine tijarah wa namma lan ngundang-undangna sapa Allah ing ribhaha Jadi Kanjeng Nabi ora sekedar cakap dadi nabi, beliau dagang juga nggo badi akeh. Kok kowe wis kere nak dagang rugaru. Kanjeng Nabi pas dagangan ya cakap, mulane wado afawah fitil kal tijarati napa ribhaha wa namma. Fakana mongko dadi pertelo li Khadijah ta kete Khadijah. Fakana mongko dadi pertelo, mesti pertelo anna Muhammadan sayakunu nabiyyan apa? Sayakunu nabiyyan. Zaman itu tentu belum nabi karena nunggu 40 tahun. Tapi sudah jelas bagi Khadijah bi anna Muhammadan sayakunu apa? Nabiyyan. Li Khadijah dimaklan perkara atkan ningali sapa Khadijah wa sami'at lan krungu sapa Khadijah. Fabana mengko dadi percaya Khadijah wa annahu sak temne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi bana iku fiil fa'ile ngenteni annahu di belakang apa? Fa'ile ngenteni apa annahu di belakang. Dari fabana mengko pertelo li Khadijah ta kedhe Khadijah pertelo bima sebab perkara raat silai maruat kang ningali sapa Khadijah wa sami'at lan mendengar sapa Khadijah. Karena tadi Khadijah kebetulan di luar, jadi beliau melihat sendiri ada awan menaungi Kanjeng Nabi itu jenis bima raat apa? Wa sami'at karena mendengar dari Maisarah. Fabana mongko dadi pertelo po annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah jadi utusan Allah taala ilal bariyati maring semua makhluk. Allah dirupane manusa utawa wong khassa kang nertemtono ing ladi sapa Allah taala dikursi lan parak Allah wastofa lan milih sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Terus wis wae kula napa mugi barokah ngaji iki tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing mahabbah bil ilmi napa ora Rasulullah aduh ribet ya sunate sunat tapi nek ora paham lucu krungu sing paham lho terus lucu kowe iku ora tau ora lucu iku paham to ora ora jelas no nek bareng ngaji iki paham utawa tau paham lah paling gak nek ora paham terus ya tau paham ora rodok pantes to rodok pantes. Oh, so seneng Nabi ya ini ya ono roe muk Bukhairah tak Nasturo nak komplain ribet ngono. Soal kiai-kiai sing tukang pidato ning Maulid sawae disomati Nasturo.
Gak iku sing pas aku malah ra Bukhaira. Kan kata sing nyritani, bareng roh Bukhaira muni ngono, sakire Maisarah matur Khadijah iku kliru. Sing hubungan ambek Maisarah ku naturo. Bukhaira ambek Abu Thalib bocah ora paham-paham ya. Sajane berai usul ning kehakiman paham ya. Kadang ana cerita mbale, bareng roh Bukhaira ngomong ngono, Maisarah padha Khadijah iku kliru. Bukhaira hubungane ambek Abu Thalib. Nek sing hubungan ambek Maisarah iku naturo. Dong ya. Tapi nek ngomong yo salah yo ora usah sebenerno. Ngomong yo lagi saiki kok. Pokoke ilmu anyar ora usah go mlete, wong rom. Mung padha terlambat kok nyanyian. Biasa wae nek nang salah biasa koyo aku dhisik ngono dadi ora usah kok pinter dhewe wae. Tapi nek agak sing cerita ngono, bareng Bukhaira ngomong ngono, akhire dilaporno Mesar. Wajane keliru yo. Bukhaira hubungane ambek Abu Thalib. Sing bersinggungan mek Maisarah iku Nastura. Roh iki. Maju alhamdulillah. Sok lali nek apa-apa penting ana perkembangan apa? Kita mulang tenanan boleh lali. Tapi ya boten kaget biasa rawang lali ke apa? Iya. Malisan makhluk khata wan nisyan. Wis lali untuk pembenaran apa? Wis lali untuk pembenaran. Jadi dia al insan makhluk khata wan nisyan. Padahal ora lali, tapi ben umume wong lah bebo lali. Fakot tobat rumangka nglamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi li nafsiha krana awak dhewe ne Khadijah. Anak ke al ulama warasatul anbiya firabi ngenteni dilamar, kok ulama itu warise nabi. Di antara sifatnya nabi ku dilamar, dicintai ya. Dilamar, dicintai. Aku cinta ora mesti kesam ya. Gak keren, wong ngalim tenan niku nantuk bojo posisi dilamar, dicek dicintai. Enak besing lamar, cek ditolak, cek bodoh nih ngaku hafid bareng. Betul, no? Iso nanam mitos yang calon mertuamu nak apa hafid. Nggak bodoh nih. Ini useng roh bulet pet. Nah, menang amar kegeman ngono jujur. Mau apa jenengan? Apa cerek? Naskore sampun. Banyak boten gitu. Tapi nak mau Fatihah iki banyak jujur. Oh, dari masa ke muni hafid malah bodoh nih kan? Kenapa? Mau hafal Quran, ngapalno nate. Khatam setore. Paham ya? Nah, kita sebut udon haram, Pak. Udon itu haram, Pak. Jadi haram udon itu haram. Anda ini mertuamu, udon itu haram. Fakot tobat mongkong lamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi li nafsiya krana dhewe Khadijah. Jadi Nabi dilamar apa melamar? Dilamar. Li tasumma, tetapi kenangan pertama wis dilamar wong ayu sugih. Oh, wong ayu sugih. Ya keren tenan li tasumma. Supaya ngrasakno sapa Khadijah, manane membau, sumah manane bau. To li tasumma supaya membau atau mencium ya. Li tasumma supaya mencium sapa Khadijah minal iman iman bilan Kanjeng Nabi di baru ya apa wewangian sing nyegerno apa wewangian sing nyegerno. Dadi kamane Khadijah iku nglamar Kanjeng Nabi dari awal kepengin dikomitmen ngimani Kanjeng Nabi, kemudian dapat wewangian saka Kanjeng Nabi. Ini beliau memberanikan diri minta Nabi jadi suaminya. Dari awal niat bela Nabi, niat biayai Nabi, niat semuanya membantu yang dibutuhkan Kanjeng Nabi. Ora kaya kowe rapi penumpang mertua. Elek-elek rapi, paham ya. Pak barang mongko ngabarno sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi dilamar Khadijah mesti ditembung. Urung lamaran resmi napa ditembung. Nah, ketika Nabi sudah ditembung Khadijah, fa baru mongko ngabari sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngabari akmamahu ing pira-pira paman-pamane Kanjeng Nabi bima lan perkara daat kang njaluk hu ikma ilahi maring Nabi sapa hadhil barratu, sapa ikilah wong apian at-taqiyatu kang banget takwane. Hasil ketika Nabi ditembung Khadijah memberitahukan paman-pamannya bahwa beliau diminta Khadijah untuk sebagai suami. Bahasa Arab napa?
bima da'athu ilaihi hadhil barratut taqiyah. Farahibu mongko seneng sapa Amam. Akhire paman-paman Nabi seneng fiha ing dalam Khadijah li fadlin krana utamane sifate Khadijah. Wa ambil wadinin lan agamane Khadijah, wa jamalin lan ayune Khadijah. Nek golek bojo eling-eling. Li fadlin bojomu dhe keistimewaan, wadinin agamanya benar. Karena Khadijah itu tukang baca. Beliau ahli baca kitab-kitab samawi. Makanya beliau tahu kriteria calon Nabi akhir zaman. Karena beliau sering ngasih bek paman. Ini Waraqah bin Nawfal. Beliau baca banyak. Hingga dia punya kelebihan din. Agamanya bagus karena sering baca. Wa jamalin wahyu. Wa malin dunyane akeh. Wa hasabin nasabi ape. Nasabin kures. Nah, dalam bujumu sitok wae ora wedo. Oh, kena golek bujuk ya li fadlin wa dinin wa jamalin wa malin wa hasabin wa nasabin. Oh, ana ora ngono sirabi yo. Ya ana ranto ngono, aja rabi. Lah sing ngono ora gelem mbek kowe, Pak. Wis mesti. Aneh-aneh itu. Soal rapi itu, no. Kulun desa penjaman suci minal kaum sanging kaum Yahwa seneng sopo kulun minal kaum hu ing iki, hu ing fadlatinin wa dinin. Walhasil semua orang tentu tahu yang seperti itu, seneng yang seperti itu. Wa khotobalan ngelamar sopo Abu Thalib bin Abu Thalib. Lagi beda, ini lamaran resmi, paham ya? Yang minta Khadijah ke Kanjeng Nabi, cara Jawa nembung, paham ya? Tapi lamaran resmi tetap songkola, nah, lamaran resmi loh, ya. Tapi tembungnya dulu Khadijah. Kalau aku lah mulane ki nglamar cawe itu saute cah iku gelem lagi nglamar ora wong tuane kok parani langsung. Ya bote minggat lho. Dadi nglamar saute bocahe karuan gelem. Kaya Kanjeng Nabi, paham yo, Khadijah karuan kepengin digarwa Nabi. Terus formalitas Abu Thalib ngamarno dong ya wale-wale apa wa khotobalan ngamarno sapa Abu Thalib bin Abu Thalib wa asnalan muji sapa Abu Thalib ali ing atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badan hamidah sause muji sapa Abu Thalib apa ing Allah bima hamidah lan boro-boro pujian saniyatin kang luhur. Jadi hasil Abu Thalib bar muji Allah dengan pujian sing luhur muji ponakane. Jadi misalnya alhamdulillahilladzi ja'ala min dzurriyyati Ismail ini memang khutbah ngoten kula sebagian hafal alhamdulillah alladzi ja'alana min dzurriyyati Ismail wa Ibrahim ini walhasil setelah muji Allah begitu dan alhamdulillah juga saya punya ponakan yang wataknya baik, sifatnya baik ini apa? Wa khotoba Abu Thalibin wa asna alaihi muji Kanjeng Nabi tentu muji Kanjeng Nabi ba'da an hamidallah sause muji Allah taala bi mahamidah saniyah. Maka lan dawuh sapa Abu Thalib huwa te Muhammad wa demi Allah gak disawise peristiwa iki lawi bakal kedhe Nabi nak ente cerita azimun kang gedhe. Iku nunjukno nak paman-pamane Nabi, babae Nabi ku wis krungu-krungu desas-desus nak Nabi ku bakal dadi nabi akhir zaman. Mulane zaman rong diangkat dadi nabi, Abu Thalib wis muni lahu nabaun azim apa lahu nabaun azim. Jadi wallahi ba'du lahu nabaun azim, demi Allah ponakanku iki suatu saat akan membawa peristiwa besar. Ibu nunjukno Abu Thalib juga membaca dan dengar-dengar tentang nabi akhir zaman. Jadi kok ora kaget, orang apa? Ora kaget. Yuhmad kang bakal dipuji fihi ing dalam iki, ing dalam nabain azim po masrohu prilakune nabi. Suatu saat ponakan saya pasti membawa berita besar yang semuanya sifatnya terpuji. Maksudnya orang berita besar yang berbagai prahara, demonstrasi, terus aneh-aneh buatan berita besar yang karena pujian. Fajar wajah mongko ngawekno sapa Abu Thalib ing Khadijah, mongko menikahkan sapa Abu Thalib ing Khadijah minangka Kanjeng Nabi. Fajar wajah mongko nikahkan, fajar wajah mongko nikahkan ing Khadijah minangka sama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa abuha bapake Khadijah wakila ammuha pamane Khadijah wakila akuha dulur Khadijah. Iki vere Imam Barjanji karena bilang akuha itu doif karena pas itu Khadijah wis meninggal. Nah potensinya secara teori wilayah kalau abahnya meninggal kan ganti saudara, nggih ganti apa? Saudara. Lah kalau saudaranya pas itu enggak ada potensinya ganti ammuha. Minunjukno alime seter janji ya alime dan apa berjanji. Mulane bener Mbah Mun ora ana kitab madae sing seneng ngendikan ilmu kaya berjanji. Kados niki kan fair. Karena kalau dibilang Abu ini riwayatnya dhaifah karena pas itu Khuwailid sudah meninggal. Paham ya? Apa Khadijah mentina? Nama sini Khadijah ya, Khadijah
Ya, boleh terus ya. Nah, niku kan masalah kan kalau abai kapundhut. Berarti sing bener akhuha kan. Lah akhuha bisa saja pas itu enggak ada di rumah, bisa saja amuha. Makanya khilaf ini tetap abuha, wakila, amuha, wakila. Tapi apapun itu yang kita ambil hikmahnya satu, bahwa suku Quraisy itu suku yang sangat terhormat. Zaman itu nikah sudah pakai wali, mulane kira sama macam-macam cerita-cerita kaul, sono kaul sing nikah sama wali mbahmu. Mung zaman rong ono Islam nikah nganggo wali. Wah, iki kan zaman belum ada Islam kan? Wong Kanjeng Nabi urung diangkat jadi nabi, kowe wis zawajaha abuha. Napa? Zawajaha abuha waqila amuha waqila akhuha. Paham ya? Dong ya? Bocah ora paham. Dong ora. Ya dadi mulai dhisik tradisi nikah iku nglibatno wali. Terus ngamar iku ngenteni bocah wis gelem ngene. Malah waline sing dirayu ya, Pak. Nah waline utun enggak nggih, Bu. Akhirnya mau sejauh itu siap-siap minggat iki mau. Ya eling-eling yo anak wani nglamar iku bocah wis gelem. Eling-eling yo. Sokosor geleme iki bocah sing kepengin. Ora perkara mbok bodoni ke kafe to. Niku penipuan to. Fazawwajaha minhu sallallahu alaihi wasallam abuha wakila ammuha wakila. Apapun itu yang jelas pakai wali. Eling-eling apapun itu yang jelas pakai wali. Mulane bener wingi tarakus sifa hafalam yusikum aru min adami wa ila abihi wa ummihi. Lisa biki sa'adatiha li sa'adatiha krana disike kebejane Khadijah al-Azaliyati kang bangsa Azaliyah. Wis terdiri Khadijah dadi wong sing bejo banget karena mendampingi orang terbaik di dunia. Jadi itu nyapa lisa fikih sa'adatiha al-azaliyah. Wis kunane kuno dene ditulis nak wong bakal bejo. Iku dampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa aulada lan lahirna sapa Kanjeng Nabi, aulada maringi anak gitu Rasul wa aulada lan maringi putra sapa Nabi ha ing Khadijah kula auladi ing semua putra-putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekedar itu. Artinya Khadijah bukan sekedar istri, tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Kanjeng Nabi. Kados Hafsah kan sekedar istri, paham ya? Aisyah sekedar istri. Banyak yang hanya berstatus istri, tapi tidak melahirkan putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kelebihannya Khadijah apa? Beliaulah yang melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illal ladzi kecuali putra bismil khalil iklan aran Khalil manan Ibrahim sama jenazah sapa nabi ing al Khalil. Maksudnya kecuali Ibrahim lho. Kalau Ibrahim ibu Maria eling napa? Ibu Maria. Jadi kamane semua putrane nabi ku lahir saka Khadijah kecuali Ibrahim. Kalau Ibrahim lewat napa Maria. Mulane wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Paham ya? Wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Tapi nak Ibrahim napa? Atatu Ibrahim min Sariya fa ummu Mariatul Kibtiyah. Ya ono gunane iki ngapal apa akidatul apa. Ya pokoke ben roh. Ya jadi Khadijah itu bukan sekedar istri, tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali sinten Ibrahim. Niku jenenge apa illal ladzi bismil khalil sama. Karena nama lain dari Ibrahim alaihissalam kan Khalil, apa? Khalil ya jadi apa? Wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Jadi selain Sayyid Ibrahim kabeh putrane Nabi saking apa? Khadijah. Nah, jangan terus sebentar sapa sing maca aja. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بشرى في تجارة لخديجة الفتية ومعه غلامها ميسرة يخدمه عليه الصلاة والسلام ويقوم بمعنى فنزل تحت شجرة لدى صومعة نستور راهب النصرانية وعرفه الراهب إذ مال إليه ذلها
يحرف وآوى وقال ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي ذو صفات نقية ورسول قد حثه الله تعالى بالفضائل وحبا. ثم قال لميسرة في عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية فأجابه بنعم فحق لديه ما ظنه فيه وتوخى. ثم قال لميسرة لا تفارقه وكن معه بصدق عزم وحسن طوية فإنه ممن أكرمه الله تعالى بالنبوة واجتباه. ثم عاد إلى مكة فرأته خديجة مقبلا وهي بين نسوة في علية وملكان على رأسه سريف من وجه الشمس قد أضلا وأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب وأودعه لديه من الوصية وضعف الله في تلك التجارة ربحها ونما. فبان لخديجة بما رأت وسمعت أنه رسول الله تعالى إلى البرية الذي خصه الله تعالى بقربه واصطفاه فخطبته لنفسها لتسم من الإيمان به طيب ريا. فخبر صلى الله عليه وسلم أمامه بما دعته إليه هذه البرة التقية ورغبوا فيها لفضل ودين وجمال ومال وحسب ونسب كل من القوم يهوى. وخطب أبو طالب وأثنى عليه صلى الله عليه وسلم بعد أن حمد الله بمحامد ثنية وقال هو والله بعث له نبأ عظيم يحمد فيه مسرى. وزوجها منه صلى الله عليه وسلم أبوها وكيل عمها وكيل أخوها لسابق تري الأزلية وأولدها كل أولاده صلى الله عليه وسلم إلا الذي باسم الخليل سمى. أسر اللهم قبره الكريم بألف سدي من صلاة وتسبيح. اللهم صل وسلم وبارك. اللهم صل